Ayu, cintaku, sayangku. Mboke Kak sapa jenenge? Pip. Mboke Dewor ini. Kata kene Mbak Pipit Mboke Dewor. Nah, ini kebetulan panjenengan pas sinden padha arep dahar, Pipit mbok celuk pas. Ben diet. Oh ya. Ini Mbak Pipit. Kata kene. Butuh aku toh. Lah. Sampean butuh aku, Mas. Tekno kabeh lagi dahar sing ora dahar awakmu lho, Dik. Iya lek pas ngono kuwi butuh aku ya. Iya butuh tekno piye ngenenge ya mung kuwi nggo Oh, kletik-kletik. lek ngolo-ngolo ya ram mau. Ora aku ora ngelek-elek kowe ora. Tenan. Rene. Wah, salah. Anu toh saiki modele jarik iki nganggo resleting ya, Pak ya? Heeh, anak selerekane kuwi. Enek lirekane ta. Ben penak lek ngakai kowe kuwi. Aduh. Ya rumangsaku suwe ra cethuk kok ngolo-ngolo aku kepok. Oh, mbok ya ora ngono, jenenge nang panggung senengane Oh ya rumangsa. Nya, balesan. Lah kowe piye? Tungno Lis, tungno Bit. Nah, lho gelem ora kuwi. Wani ora? Ya wani ra. Pepetno Bit. Ya wani ra. Waduh. Kok Sindene Mbah Minto tenan. Nganggo bros kok ngantek telu lho, Mbah. Lah ndi lho siji, Mas? Siji ki. Telu brose telu. Siji. Sing ndi? Siji kuwi lah sing loro. Sing loro ndi? Daging kuwi lho loro. Lah. Duk Pipit. Lama enggak jumpa. Aku kangen kepadamu, Duk. Aku yo kuangen lho, Mas. Tenan aku ki kuangen tenan karo sampean iki. Wis, Brosku tak cepot lek no. Ben kari bros sing loro. Nggih. Heeh. Nek repot tak copot ke, Nduk. Ra usah. Mbok menawa gurnawane kok. Masyaallah. Ngene ya sampean njaluke ben ndak do bertelu. Iya. Jane apik manggo nganggo mau apik malah no, Pak. Heeh. Kaya nek sinare ngono. Lah terus saiki ngeten iki lah malah kaya bloko to, Pak. Wis kudu ngono rasane iki. Kudu ngapane? Ya kudu mik. Kok som Kudu mik. Mik kuwi lho. Dikira mik kuwi ora. mie endrem. Kok endrem ki mati to ya kok ya. Rumah saku Niki pasangan nyanyi kula. heeh. Tembange apa? Mbak Pipit. Iya. Napa-napa iso niki? Oh, sembarang iso. Napa-napa? Sing ora iso lak mung nyapa? apa-apa iso ya, Dik ya? Ora apa-apa. Nyapa? Blakakno to? Moh awakmu semono, kang mbok kempit mudar aku malah. Ora. Elok tenan kok. Nembang apa? Lho nderek, lah sing ngajak kono kok. Lah kok nari aku? Lah engko kleru nek ora tak paske. Gak. Lagune apa? Manuk. Bisik-bisik nek anu. Ndang. Wek. Bisik ana, Bit. Lho bisik-bisik. Dor. Ngapa? Kaget, Pak. Mencolot. Kaget? Heeh. Masa wong budek kaget? Untung kok jantungku gaweane Gusti Allah. Iki mau gawean Cina merotol ngene iki mau aku. Tes kesehatan jantung iki yo ngene iki. Bawa kowe, Pak. Oke, bawa. Romantis. Oke. Karaktere Siap. harus pas. Iya. Penjiwaan. Oke. Ya, Cocok. Nyuwun pelokipun Mas Dar. Lho kok tuwek saiki Mas Dar? Ngalih nek buri ke lho. Oh, neng kono ya. Mas Dar. Pamintaku. Mau wis metu ta? Urung. Ora apa-apa metu pindho ora masalah kan ora rugi lek bayar lek metu pindho. Iya, ganti. Metu. Duh wong ayu. Wis. Hah? Kowe lek kowe wis. Astagfirullah, mau wis iki wis. Gegarane wong akrami. Wis urung? Urung. Barang nak Dik. Muser ae. Pelok barang. Gegarane wong akrami dhuwure lek. Nah iya,
Pancen gamelan Sekar Gading Kurang dhuwur. Didok. Kurang dhuwur. Kurang dhuwur. Tenan? Tenan. Tenan? Iya. Wis. Aja mbok udukke. Loh. Nah, Lah piye? Penak-penake kok Lah. udukne. Penakan. Lah jarene kurang dhuwur. Mesti sampean pengen mesti. Mesti sampean batin ngerti yo timbang dadi dalang pilih dadi dagelan. mbok cekek glegek lha lek ora. Aku cara dadi dagelan sinden tak pondongi kabeh. Rezekine dhewe-dhewe. Iya. Sithik bayaranku nrimo berkah barokah. Nggih rezekine ning entuk ngeten iki. Ya ya wis akeh cangkem ndak nggih kono. Wis ngerti aku lek penak dagelan. Pinten paminta 80 mawon. Ning ngantek subuh sing dideb-debok. Ben. Endi mau deboke? Eh. Iki deboke. Pamintaku. Apa ta Pak Bone? Gegarane. Ora usah diajari to, ora usah diajari. Wis wani corengan ki berarti wis wani bawa. Bapake Tatit kok. Ya, Bul. Kau. Gegarane wong akrami. Tutup bandha tuturupa. Nggih. Mbiyen njajal saiki wong arep rapi ra bondo ora rupa. Ora ndek bondo rupane elek sing sudi sapa? Wong cakepane ngono kok protes. Ya sing kreatif gawe cakepan anyar ku lek jaman biyen. Tutu bandha tuturupa. Kudu bandha kudu rupa. Nah, ya kuwi lho. Kudu bondo kudu rupa. Lah nek sing elek kaya aku apa kelakon rabi? Ya nek kudu padha rupa? oleh eleke no. Hah? Ya ora entuk padha eleke ya carane kok. Piye Mas, dikelontok iki. Aja diklonthok iki asli kok. Among ati pawitane Nduk Cahayu Injih Kang Mas. gelem karo aku ya Nduk. Onone mung sampean lho Mas, aku ya gelem. Iya. Aku gelem Mas Gareng ning aku mbok bawane karo pangkunen. Oh, Mas Gareng, aku pangkunen. Ben kaya mbake ning kono lho, pangku. Aku iki Siap apa ora? semene. Sembodo no wong lanang kok. Lanang apa ora? Gelem ra? Apit manut dipangku lungguh sing penak. Nah, ngerodok mepet. Tangane ngrangkul Gareng. Nah. Ah, pipine Gareng dipepetke. Nah. Iki apa iki? Among ati coba ya. Kok ngono to Mas suarane? Among ati among ati Ki piye ta Mas ngono gak aku. Oh, Nyapa? cedak speaker aktif, Nduk. Anu, sound control. Iya. Among ati pawitane anggrangen to, Nduk. Ya Allah. Wis tak anggang-anggang lho iki. Iki kok anget-anget ki apa? Nekmu paling. Hah? Nekmu paling. Nggonamu kok nggon aku. Iki sing diarani sinden gandes luwes tur ngembes iki ngeten iki. Iya, heeh. Perasaan sing ngembes kancaku. Luput pisan iki ora roman iki kok arep mateni bojo Pak ngene iki. Ndane nyapa kok mateni wong dipenakne kok. Atek Pak gentenan. Wis cengkek, wis cengkek. Aku? Iya, heeh gentenan. Wong lanang ki dalam rumah tangga lak kudu gentenan. Heeh. Wong wedok iki Ora masalah. Saling mencukupi, Mensyukuri, mencukupi. menutupi Ya. ya wis sik tak jajale. Masalah ya rezeki. Rene yo Kakang. Weh. Wis penak apa rong iki? Aku rene malah kaya wong arep wudu lho, Pak. Lah padasane sing ndi? Ya piye ngono. Tenanan apa ora? Iya. Rumah saku. Among ati pawit Lungguh, los yo, lungguh. tane Penak.
durung kok dong pakai. Ngaduh wis. Loh, ngapa? Kentekan banyu. Weh. Iso. Lho iki mau uang toh? Tak kira kalenan kok nduk iki mau. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang. Bablas. Tenagamu ki trek tronton. Rumah saku luwirih lho Mas. Aku ceri Maaf moto ya, Mas. bagong mbok seblake rono. Pelan-pelan dong. Iya wes. Iki orane anggarane gede kok. Ah, pelan-pelan. Yen nangel. Ayo ta. Ayo mlakune rono. Kula ditakoni Pak Neng Direng ngoten Pak. Heeh. Nggih nggih. Arep nyandi reng. Adol nggih besaran Pak. Rumah saku. Genti. Pak, kula ngopo ngono jajal mlaku kok kono dituntun Pipit. Sampeyan teko aku, Pak aku arep ngopo niki ngono? Kula sing teko. Heeh. Pak, kula jeng napa niki? Sampeyan apa arep ngawinke kebo? Nggih. Nggih, wong kebone teng mriki jodone Lho. Ngendi ya? golek kebo lanang no. Adalah. Kok rumah saku. Asem kuwi. Lho iki no, wong-wong kok kebo. Lah kok kok dadani kebo lanang? Lah nek gelem. Ya gelem. Lah iya. Wong gelem kok Nah, si kebo po. Oso nyanyah-nyonyah kang ngendi-ngendi. kebo. Lho. Ah, semulai aku wis. Aja mulih to. Iya. Mutung. Dek inginane enek sinden setruk mutung. Wah, ndak situ kan, Pak. Kula ki. Kula ki apal Pipit nek mutung ya ora kok nesu lungguhno ora. Terus? Ki nek mutung nesu uda gulung-gulung. Kok rumah saku udah ndane ya. Ndahne apane? Walah. Yen gampang Luwe gampang yen angel piye Dik? Angel lanku Anane iki ya disyukuri ya Pak. Tan kena tinumbas arta. Tembangnya apa Mas Gareng? Genduk Pipit mawon manut. Nah, ya ndak Pit, tembangnya kaya apa? Jeneng kula lali aja lali marang aku iki wong ayu nalikane nandang susah sapa sing ngancani ya Nduk.
Oke, clean cucul Mas. Mbak Sulis, Mbak Punjung ngadeg. Mbak Pipit ana tengah. Aja lungguh dhisik pesindene Mbak Pipit lenggah, Mbak Punjung karo Mbak Sulis Eva tetep jumeneng. Iki mau kelinci ucul diawiti saka tembang apa iki mau? Anu, jenang gula. Jenang gula. Jenang gula kelinci ucul. Terus ya terus sak banjure. Iki ngetokke garapane Sekar Gadung Indonesia. Oh, ngoten. Ha, bawa pucung tebake langgam kopi wengi. Sing reto kopi wengi, Pak. Oh, yo rombongan dhewe. Oh. Made in Sekar Gadung. Made in. Kopi wengi made in Sekar Gadung. Made in Sekar Gadung. Ingkang ngripta menika Bapak Minto piyambak Mas Gareng. Pak Minto. Kuwi kok yo lali nganti kene rawuh wektu poso ora turu yo WA-an karo sampean. Ngopo Pak? Direwangi mboten turu, mboten mangan lho Pak. Ora mangan ora turu. Oh, kae kopi wengi to judule, Pak. Ya, Oh, diwasing ku nulis kopi pangku kok. Kuwi lek nang kene. Nek kono kopi wengi. Bawa pucung, Mbak Punjung karo Mbak Sulis Eva, tembange sak pupuh, sing kedua garap tipis-tipis, sindene sing 6 ngadeg, Mbak Sulis Eva, Mbak Punjung, Mbak Pipit sing nyuwara, ya. Terus digarap meneh sak pupuh nganggo jaipongan dangdut. Ha. Wanci dalu Wanci dalu tiap malam. Bigroni Mas. Terjemahkan. Oh, bet ya. Tiap malam. Ayo pada melu aku mari semua ikut aku. Nah, menika katur Rama Pendhita sak rombongan ugi Bapak Asmara Santo, Bapak Bambang ingkang saking tlatah Madiun ugi ingkang saking Ngawi. Nggih. Lungguh jejak gongan Duduk berduaan. Jagongan ora kudu berduaan. Jagongan ki ya wong akeh. Jagongan apa jagongan? Duduk dan yaitu ngobrol bersama. Ngobrol bersama. Tekno wong jenenge bahasa Indonesia iki karo basa Jawa angel kok, Dik. Gumantung gandengane. Sambi utut ngombe kopi Mustahil
Kok mustahil? Artine sambi udut ngombe kopi iki mau apa? Iso ta wong udut karo ngombe kopi. Oh iya, Pak, mboten saged lho, Pak. Ayo. Teges iki ngerokok karo ngombe kopi, teges iki ya bareng ngerokok ngombe kopi. Mboten enten bareng, mboten karo enten ngombe bareng. kopi. Cobi jenengan saknika ngerokok terus kalih ngunjuk kopi, saged mboten? Mustahil. Karepku ki ya ngombe kopi ya karo ngerokok. Ora kok bareng terus padha ngokop rokok karo ngokop kopi ndak. Ngombe kopi kalih ngerokok, saiki jampan ngunjuk kopi, cobi terus karo ngerokok, saged. Iso. Nek kopi aku gelem. Oh, padine njaluk kopi, Pak. Oh, berarti nganggo koma. Oh, nggih. Minum rokok, minum rokok. Minum kopi. Minum kopi sambil Udut merokok. merokok ya. Oke. Wis alit angkringan kok pisan Ngerti maknane? Wis mo alit angkringan kopi sak nyoto. Wis malit sing diarani angkring ki apa? Angkringan ki gerobak. Gerobak sing dienggo dodol. Pos-pos ndang pos angkring ki pos utawa cakruk kuwi nek ning Tulungagungan. Basa kono wis mo alit ki gazebo nek nggonku. Wis sak karepmu sing waras ngalah. Lah sing Pak, berarti sing edan aku. Iya. Wong ngeyelan Ya wis, berarti napa Pak wis mo alit? angkringan kopi sanyoto. Angkringan kopi sanyoto. Iki sing ngripta Mbah Haji, Mbah Minto Darsono. Nggih, Mbah Minto. September arep munggah haji. Amin. Amin. Haji Furoda. Haji sokeh. Napa Napa niku? niku? Sokongane wong akeh. Ditanggap kono-kono dilumpukke nggo munggah haji. Nah, berkah ki yo ngono kuwi. Nggih. Yo, kaya ngapa? Buka celuk kopi wengi dados. Ngangen-angen ing sajroning wengi daya-daya bareng ngopi katon luwes belayani saya wengi katon saya Wis mo alit pinggir margi. Angkringan kopi salami. Kopi wangi-wangi datar bisa mantremke atiku. Linalitan bisa lali saben bengi tansah godho ati kang lelati milangoni Hangu jiwa Gading alit iku sakupama tansah ngate kodok sinden 6 Mbak Sulis Mbak Tunjung lenggah tetep nyuwara tur karo Mbak Pipit Andriani.
Ponorogo. Mas Tarno Tania. Mas Isam Wakil Ponorogo. Ayu jiwat. Uga katur. Pripun? Langsung ora apa-apa. Gading alih. Iku Dandut Cepong Irama Ranca. Yo. Gading alit iku saupama tansah kumatir sabisa iku ana prestasi pati-pati tansah Liyane lungguh Mbak Kiki tetep jumeneng. Tetep Mbak Pipit ya, Pak. Mbak Kiki, Oh, lho Kiki. kowe tak golek gandengan Sik, liyane ngono. Kiki. Anyaran. Kiki Karisma. Anyaran iki. Iki ponakane Aku- Ustadzah Madiun Ndolopo Hajah Karisma. Wah, lagi ponakane Hajah Karisma. Mudar ki nek ngantek Ya diasih. kenalan wanira mau sing gembrot saiki sing langsing. Assalamualaikum. Masya Allah, tabarakallah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Masya Allah. Masya Allah. Keponakan ipun Ibu Hajah Karisma. Betul sekali. Masya Allah. Jangan dekat-dekat AA. Kita bukan mukrim. Iya. Aduh lho, sinden ki lho ngertine kaya ngono. Oh, kuwi. kalau bukan mukrim. Mula sinden aja digebyayah peh sinden terus ngene-ngene ndak ini lain. Oh, yang ini Beda. akhlakul karimah. Betul. Oh. Ndak pernah Betul, menjamah karimah. seorang lelaki kejaba suamine Tangga dhewe. kula nggih ngoten lho, Pak. Heeh. Cedhaki wong lanang ngono astagfirullah. Disenggol wong lanang ngono astagfirullah. Senggol neh, Bareng naudzubillah dikeloni meneng mawon, Pak. Nek niki mboten nggih, Pak nggih. Ya. Niki mboten nggih. Masyaallah. Nama sinten Umi? Namaku Umi Kiki Karisma. Umi Kiki. Kenapa kamu memandangku seperti itu? Itu sangat-sangat tidak pantas. Karena aku suka kamu, Hani.
Kiki. Oh, lah ya Kiki. Umi Kiki, bukan Kiki. Hani. Ya, karena kamu cantik anu Hajah Kiki. Siapa, Bang? Umi Kiki. Saya tahu itu. Wah, kamu lara bengek ya? Yuk, ya ini Umi Kemayu. Umi Kemayu. Masya Allah, gelungane jan kaya ban Vespa. Loh, Bulat. apakah anu ketok gondal-gandul? Ora. Apa tak samplok nih kene? Samploke ngendi? Niki. Nggon rai. Nggih. Enggak boleh, itu namanya tidak akhlakul karimah. Ngono kok ngomong ponakane Ibu Karisma. Ah, aku cegel lek ngene iki. Daleme ngendi to? Iya. Tolong aku. Tulung Agung. Oh, Masya Allah. Berarti niki orang nyanyi ning ngaji ya Pak Kiko? Ndak, yo nembang beda panggenan. Bisa toh? Mbak Kiki bisa menyesuaikan situasi dan menyesuaikan. kondisi. Oh, siap. Coba nyanyi apa? Kira-kira apa? Kicau Mania, Umi mau menyanyi Kicau Mania. Gaspol ndanga, di gaspol ndanga, manukku siap nembak, poinku raka oya. Iki Umi ngendi to iki? Umi kok iso ndangake manuk terus nembak. Iki Umi ngendi to iki? Piye Umi. gaspol. Ndanga, di gaspol ndanga, manukku siap nembak, poinku raka oya. Umi keleban kuntilanak gansing. Oh. Umi Kicomania. Heeh. Tukang ndangake manuk Pak ternyata. Gaspol, ndangak. Ah, mumpung ada kesempatan sampean harus duet karo Mbak Kiki. Iya. Iya. Tolong aku ndangakno ya, Dik ya. Kita duet apa Aa biar Aa bisa ndanga. Iya, manukku pokoknya aku bisa ndangak wong Nggak, iki. saya Umine murtad dulu. Nah, Iya. biar Aa ndanga. Kita Nah. duet apa? Duet ngene iki sama manuk ndangak. Ada enggak? Ndanga. Ndangak. Kuwi tegese kowe ngece karo Pipit. Sauri Pit. Hei, sing ndangakne manukmu bendino sapa? Sopo Mbak? Sopo? Iya. Sik ta. Ngene iso ndangak ada. Lah ora kepleh. Kok rumangsaku. Lagunya apa Umi? Kira-kira Yang aku bisa ndangak-ndangak gitu loh. Ya ampun. Pokoknya apa? Masa Rara Jonggrang kah tidak bisa ndangak? Ah, Apa lali janjinya dibikin ndangak-ndangak gimana? masa lali janjine ndangak. Ya kalau kamu lupa kan gitu, aku lali ndangak-ndangak gini juga. Ya ndak apa-apa lah lagunya apapun yang penting Ya. ndangak manukku, Dek. Wis ora masalah. Loh, apa nih? Lagi mau manuk ndangak. Oh, Gaspol. gaspol ndangak manukku ndangak. Lah iya. Di gaspol ndangak-ndangak. Lah iya gasen pendan ndangak. Oke. Akang Agus Agus. ini. Oh. Kita senggak gaspol ndangak-ndangak yuk, Oke, Aa, ya. yuk. Oke, Yes. Asoy. Asal. Asoy. Ses. Gaspol ndangak, di gaspol ndangak-ndangak, manukku siap nembak, poinku raka oya. Kita mania. Kita mania. Bob. Apa itu? Coba kowe Dik. Aku kulino nek. Ya, jajale. Sing ndangak nyawak. Coba iki. Aku nek ora sing ndangake iki ora ndang-ndangak to rumangsaku iki. Tenan kok. Kula ki ora kulo didangake model ngene. Jajale Mbak Pipit lek karo sampean iso ndangak-ndangak Mula ora? kowe mau wis ngantek ngene iki panggare iso ndangak nggon aku. Weh. Nah, lek karo Mbak Pipit tanpa iringan gamelan mung cukup karo kendang jaipong. Kendang tok ngoten. Mm-mm. Iya. Madepe ya rene no. Iya. Asoy. Kita mania. Kita mania. Gaspol ndangak, di gaspol ndangak-ndangak. Manukku siap nembak, poinku raka oya. Sahur. Ndangak-ndangak, manukku siap nembak, poinku raka oya. Kok wapi to Mbak nek gase RX Piye rasane Mas? Kendangan nek iki. Oh jengat. Umi, astagfirullahaladzim.
Umi. Maafkan. Umi kok tahun jengat segala toh Umi. Maafkan, Umi. Astagfirullahaladzim. Umi. Dok, Umi. Ki Nggih. istighfar. Astagfirullahaladzim Pak, ngapunten. Istighfar. Astagfirullahaladzim. Itu adalah perbuatan yang sangat-sangat tidak pantas. Iya. Maafkan, Umi Umi. kok jengat. Imannya jengat. Oh iya. Oke, Beriman pol. Pol ke gas ke pol. Tembange dadekke. Siap. Nah, Napa niku? ben dibantu swara saka mburi cukup Mbak Kiki sing ngadeg karo Mas Gareng. Gareng. Ngene propen oleh bayaran hiburan cedek wong ayu. Gaspol ya. Saya tidak gelan. Sapa ngakon tadi dalang? Ah, Ben. Gaspol